Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang dahar mboten usah jawab. Mangke ngempros. Engkang dereng dahar monggo jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi ja'alal walad amanatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billah wa ba'dah. Bapak Sugiharto, engkang kagungan kersa, engkang ngundang kula lan panjenengan sedaya, engkang tansah kula mulyakaken beserta ibu, Ibu Dani ngeten nggih, ingkang minulya. Lare ingkang dipun khitan adik Rafi putra Bahari yang sangat berbahagia. Para alim ulama Kiai Sak Sukorjo ingkang kula mulyakaken, umarokipun kepala desa Kaurkasun sedaya umarok sedaya pamong ingkang kula mulyakaken. Mustamiin, mustamiat yang berbahagia, mukminin, muslimat ingkang minulya. Alhamdulillah sami sehat. Sami sehat. Alhamdulillah. Sehat kita syukuri karena kita bisa melihat apa-apa indah mergo sehat. Ngrasakno sego nikmat, lawuh nikmat mergo sehat. Nek ora sehat, sego ni rasane pahit. Iwak rasane pahit. Duwe sawah ombo iso ngrasakno nikmate sawah ombo mergo sehat. Ngrasakno nikmate duit mergo sehat. Duwe jabatan iso dirasakno mergo sehat. Nyawang apa-apa ya apik wong sehat. Lek mboten sehat ya Allah, duwe sawah ombo rasane kaya sak gedhong kelor. Para bapak, para ibu, bojo ayu lho Pak, wonge gak sehat Pak. Disawang iso kaya grenduwo. Padahal yo ayu. Mulane monggo muga-muga klubnya selalu sehat, akhiripun apa-apa nampak indah, nampak senang, nampak bahagia. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Niki donga ingkang manjur. Sebab kula misalnya selawat ini dungakno kanjeng Nabi. Allahumma duh Gusti Allah, sholli muga-muga paring rahmat takzim sapa Allah. Wa sallim lan muga-muga paring rahmat salam dateng kan sapa Allah ala sayidina ing ngatasé Gusti kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita dungakno kanjeng Nabi, sapa sing dungakno Nabi mbalike nang awake dhewe. Sebab Nabi ora butuh donga. Nabi iki gak duwe dosa, mesti mlebu swarga, iso ajak jak sapa-sapa dijak mlebu swarga. Lah kenapa kula sampeyan sedaya akeh dosane kok ndungakno Nabi? Kersane balike teng kulopnya sedaya. Kanjeng Nabi kita doakno apik, insyaallah awake iso katut oleh apik. Amin Allahumma. Amin. Mergo kanjeng Nabi paling disenengi karo Gusti Allah. Gusti Allah karo malaikat yo seneng, tapi orang ngalano senenge Allah kalih kanjeng Nabi. Gusti Allah karo aras karo swarga yo seneng, ning orang ngalano senenge kalih kanjeng Nabi. Wis kanjeng Nabi paling disenengi. Lah mula kula nyoso nek ndongakno sing disenengi, sing duwe diwau mesti Pak bunga. Padha karo ngeten, Bu. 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 Pak. Ngene ya sampean gak ada anak ganteng Bu atau gua ayu anake siji dadak dilem wong lah ya bocah kok ganteng ngene yo ki anake sapa bunga mboten wong wedok malah siapa dulu mboke masyaallah bunga ada di dongakno ya Allah muga-muga bocah iki ganteng-ganteng saatine muga-muga bocah ganteng iki bejo uripe sing duwe anak bunga. Otomatis nek sing dianak wong sugih sampean kei hadiah. Padha kalah Allah taala seneng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi didongakno, Allah taala seneng karo sing dongakno.
mula sok ben nek wis mati terutama yaumala zilla illa zilluh dinane ora ana yup-yupan klubnya sok bakal kei bonus eh yu ngatijah ki mbiyen senengane ndongakno apa nabiku sing tak senengi kene jah yu ngatijah kena jah melok mlebu farga bareng Kanjeng Nabi sadiman sadimen basiran basirun Abdullah Abdul Latif wong pok wong Sukorjo kabeh senengane ndongakno nabiku ndongakno makhluk sing tak senengi kono sok mlebu swarga bareng karo sing disenengi alhamdulillah niku jenenge syafaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo dadi selawat iki maknane ndongakno. Wong lho, tak balene nek Allahumma duh Gusti Allah. Sholli muga-muga yen paring rahmat takzim. Rahmat takzim iki rahmat sing agung. Wa sallim lan rahmat selamat, rahmat salam ala sayyidina ing atase Gusti kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita ndongakno takzim, akhire kita ditakzimi karo Allah. Kita ndongakno selamat Kanjeng Nabi diparingi selamat kali Gusti Gusti Allah. Mula monggo yo selamat dunia akhirat. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu kang minulya langsung mawon. Niki pertama-tama ndongakno Pak Sugiharto sik. Pak ndongakno Kanjeng Nabi ndongakno sing gawe-gawe. Engko nomor 3 ndongakno sing disunati. Ngaten nggih. Dongakno napa? Dongakno Pak Sugiharto muga-muga nek digawe sukses. Muga-muga digawene berhasil. Jire kono kenan Pak Sugiharto no. Lah sing donga ni oleh apa? Balik meneh, sapa sing dongakno wong bakal didongakno malaikat 1000. Sampeyan dongakno wong apik, malaikat 1000 dongakno jenengan apik. Jenengan ndongakno wong elek, malaikat 1000 ya ndongakno jenengan elek. Mula nggih, aja pisan-pisan mulai saiki aja pisan ndongakno wong elek. Ayo ndongakno wong sing apik nggih. Ya Allah Pak Sugiharto muga-muga duwe hajat berhasil. Jenengan benjing duwe hajat diparing hasil Gusti, Gusti Allah. Syukur Bu mulai benjing Bu nggih. Ya Allah tangga kula muga-muga saged tumbas mobil ngono ya Bu ya. Lah sampean nggih karo mindset. Apa gak tau ndongakno wong apik? Monggo, ya Allah tangga kula bar tumbas mobil muga saged tumbas sapi sing akeh. Lho niki insyaallah sing ndongakno ya diparingi. Mergo ndongakno malaikat. Ngene. Malah-malah wong ki nek ndongakno apik, kadang-kadang sing didongakno apik ki rung oleh, sing ndongakno wis oleh sik. Padha uga, sampean ndongakno wong elek, kadang sing didongakno rung oleh elek, awake wis elek dhisik. Paringi contoh. Paring contoh, ngene, aku tau roh dhewe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saman pundi Pak? Kula Korjo. Korjo Dungombo. Ini Dungombo nggih. Kali Ombo nggih. Sukorjo kali Ombo. Masyaallah. Lah badhe enten napa anu Pak Yai? Kula niki duit kula diutang tiyang kathah. Lah kula dibutuh ora disaur-saur. Pripun Pak Yai duit kula niki saged bali tur dongakno kula saged gandar rezeki sing kathah. Oh ngono ya, didongakno karo kiyaine ya Allah, muga-muga Pak iki oleh duit sing akeh. Sing didongakno ora oleh duit lho, sing ndongakno oleh duit sik. Matur suwun Pak Yai nyuwun pamit kerusek kiyaine di salami templek. Lah sing didongakno mulih rung oleh apa-apa. Malah kelangan ya. Lah ne monggo. Lah kuwi kok wong apik kiai. Weh saiki yo gak usah wong apik. Gen kula niki nek dukun ora tau cewek. Bien, pokoknya gak tau cewek nek pipis kur kene tok ngono tok cewek. Ngono ki ya ngono, moro Mbah dukun ana apa? Kula niki pengen kelas dhuwit sing akeh Mbah nyambut gawe. Heeh, tak dongakno ya. Muga-muga sing nang dhuwur ngekeki kowe ya. Matur suwun Mbah, nyuwun pamit kerusek Mbah dukun oleh dhuwit sing didongakno ora oleh dhuwit. Monggo. Lah niki monggo ayo latihan dongakno sing apik. Enek wong dongakno wong elek. Ya Allah, aku gething karo tangga kula e. Muga-muga sambar mledhek Gusti, Gusti. Sing didongakno urung sambar mledhek, sing ndongakno kula sambar mledhek sik. Dar! Para mawon. Monggo nggih, aja pisan ndongakno elek wong nggih.
mulai Beijing donga nape sekarang donga no Pak Sugiarto mugo-mugo hasil maksud amin Allahumma konco-konco kabeh mugo berhasil alhamdulillah tonggo-tonggo berhasil kabeh insyaallah kita katut hasil amin Allahumma amin lah lendi gawe berhasil ki piye diterangno siji ketok welo-welo dalu niki wong duwe napa duwe hajat berhasil siji gak udan. Kula lak pawakan udan to. Ana udan, ana udan. Ki dalu iki gak udan. Saman ya purun diudan ibu. Oh mboten, pun. Mulane dalu iki ora udan. Amin Allahumma. Siji gak udan. Wes. Nomor loro tamune akeh. Ya gak udan tamune akeh. Nomor telu ya sing landang sing rewang gak tukaran ae. Nomor 4 sego ora gampang mambu. Nomor 5 sendok ya ora ilang. Kene lho Pak wong digawe iki ketok wah, la wong wel tapi sendok ilang ae. Piring iki pecah ae. Lah sendok ilang lah wong saiki lho, wong mangan katut sendok ora krasa kok. Mangan no ketok katut kulo ora krasa. Ilang. Enek meneh Pak, aku tahu pengajian nganten pas awan ngoten resepsi. Aku teko plek sing di omah langsung Pak Yai kula sing gadah griya monggo Pak Yai melebet aku digelandang mbek sing wedok. Lho ki sing wedok sing lanang nyurung aku sing wedok gelandang aku. Lah aku ki digelandang dilebokno pawon, Bu. Lho ibu lho iki sampean teng alipi ambek Pak Yai. Sego nipun jam-jaman mboten mateng. Mboten mateng Pak Yai pripun? Nika sing pun mateng langsung mambu bosok. Pripun Pak Yai dongakno deg ki piye cah. Apa muni ra iso kok Kiai? Apa muni iso kok bingung. Akhirnya ya Allah Pak, ternyata kula nyuwun tengah Allah ana grendhuwone. Digodhok grendhuwo. Ya Allah digodhok grendhuwo ya Allah subhanallah. Wis monggo ndonga bareng tak jak ndonga Allahumma ya Allah ngoten niku kaya anu kaya meledak. Suara wus ngoten ya, langsung segane mateng. Ya Allah, tak takoki napa mboten didri-dri mboten. Mula Bu, wong nek digawe didri iku nggih. Didri Pak nggih. Pak Gerto wis didri urung? Ah, sing didri sapa terserah. Kiai ya kenek ora kiai pokoke sesepuh kono sing tukang idriter. Idriter sawane oh sepele tapi oh niku gedhe anu barokahe. Nek gak didri bahaya mlane nggih. Nek gak didri dicolong grendhuwo, diganti grendhuwo iwak lu ilang mawon. Niki enten terjadi Pak. Ya ngene ku tasik famili kula dhewe biyen, famili kula dhewe. Kan anggere nek wong wah dideri. Muni semerep. Lah ya to Mas, Mas wong ewo tek dideri-deri lho apa ben apa? Ya ben slamet. Lah kaya ora ning Gusti Allah ae. Ki dideri-deri ngene musyrik, ngak gegeno wong to. Tak takok lha sing dideri kiai kok maca Fatihah, Mas ya kiai ya musyrik. Lho. Lah sing diwaca Fatihah, Mas ya Fatihah ya musyrik, kiai ajak-ajak musyrik galak era karep. Sithik-sithik musyrik, ngono musyrik, ngene musyrik. Wong kene gak ono sing ngono ya. Mboten enten nggih. Akhire wis, anake wis gedhe, piyambake ndigawe sunat. Lah tak takok gambok idri dik, mong musyrik. Wong-wong ajak-ajak musyrik ya wis. Nah wis digawe masyaallah iwake ilang mawon. Iwake ilang wis serengen tukaran mek sing lanang dol-dol ngendowo ngendo sing landang iwak ilang paling lho yutemi ku lho niku nek rewang nyolongan lho wis ngendowo ya Bu khusnul suudzon mek wong dosa gedhe suudzon iki dosane ngumpuli zina ora yutemi sing nyolongi yung adirah lho ngendo yung adirah nyolongan dosa. Akhirnya keker iwangi yang woi wae terus hilang. Teko tingin kulo. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Lha napa? Aku sepurane urung iso runungku aku jam sak mene gak masalah urusan kuwi Mas. Ngene Mas, iwakku kok hilang terus aku tak takok Mas. Ngene piye Mas? Ya dicolong sing landang. Niku lho Mas, iki ngendokae kowe dosa lho. Khusnul suudzon iki dosa ora apik ngendho wong elek. Ya nek iya, wong iya ae mbok ndo ngene kowe sik dosa, apa meneh ora mbok ndo, dosane malah gedhe. Astagfirullahalazim, ketemu nyampe Pak jane. Lah terus iwake ilang, lah gambok idri-idri gak. Tak kandhani ya, iwakmu ngono ora dicokol colong menungso, dicolong grendhuwo.
Percaya apa ora kowe? Masyaallah, mosok to Mas, mosok to Mas. Lho ki gak percaya setan iki piye wong gak percaya setan? Wong Allah taala gawe setan to nggih. Gusti Allah gawe setan. Mas ya, setan dhewe lak kholak tani minarin wa kholak tahu mintin. Kula digawe jenengan damel saking geni Gusti, manusa saking tanah, berarti Gusti Allah gawe setan. Nggih, masyaallah. Kowe kok gak percaya? Lah terus anu delok nek gak percaya nek kowe iwakmu dicolong barang alus, tuku saiki kowe ya, tuku 20 kilo. Tuku 20 kilo adai preser. Ngerti preser Bu nggih? Preser iki anu lho, kulkas gede nggih. Adai kono tunggoni wong loro. Aja tunggoni wong liya kowe engko suudan neh. Tunggoni wong loro. Engko lek ilang-ilang nek pancen barang lembut ilang senjen mbok tunggoni, tenan Pak ditunggoni. Harus ora suwe. Ora usah sampai jam-jaman. Tenang ditunggoni setengah jam dibuka kalong. Iwak 20 kilo kantun 8 kilo. Padahal ora ketok moto kasat mata enggak tahu akhirnya tenan budal tenggen kula. Mas, napa Dik? Iya, Mas. Tak tunggoni wong loro ilang. Berarti colong kan ngono tenan. Kowe percaya? Percaya Mas, saiki percaya. Lah iya, barang lembut ki enek, begejil digawe karo Gusti Allah, setan jin digawe Allah. Gaib ora Allah tok, nek Allah ki Maha Gaib. Oh ngono ya Mas ya. Dadak ning ngene. Nek ngono idri-idri Mas, idri-idri mah musyrik aku ngono. Mulane monggo nggih. Ah, insyaallah muga-muga duwe gawe niki sukses kabeh alhamdulillah. Iki para bapak para ibu, doa panjenengan bakal dipun kabulne Allah. Wong Islam, gila Islam kabeh to? Islam kabeh to? Wong Islam lanang 40 dungane mandi padha karo wali. Wong wedok 100, wong Islam kabeh nglumpuk dalam rangka kebaikan, dungane mandi karo kalau padha karo wali siji. Saiki golek wali kangelan. Wali biyen iki numpak mobil mah. Wali biyen gak enek numpak mobil pancen rungono mobil. Majaran. Wali biyen iki nggo HP mah. Pancen rungono HP mosok pe nggo ulek-ulek. Wali ki dhuwit ki ora butuh. Wali dhuwit ora butuh, Pak. Mbah Sunan Bonang lho, nyah dhuwit emoh lah apa dhuwit. Wong krikil tak demeke dadi emas lah apa dhuwit. Mlane monggo saiki golek wali pun kangelan. Lah piye nglumpukno wong Islam ngene iki, insyaallah padha karo wali alhamdulillah. Nglumpuke dalam rangka kebaikan termasuk ngaji. Muga-muga sukses. Iki dongakno bar dongakno Nabi, dongakno sing di omah. Nomor telu dungakno sing dikitan. Sing dikitan dungakno muga-muga lare wau nyocoki wong tuwek. Amin Allahumma. Mergo Bu. Bu. Ibu. Pak. Pak. Wong lanang kudu kasar. Masyaallah. Nggih. Kula pian sedaya ya Allah, niki anak lari-lari dungan. Wong paling seneng Pak, Bu duwe anak sing nyocoki wong tuwek. Wis to, aku bunga nek anakku dadi pejabat urung karuan. Aku bunga nek anakku dadi wong sugih urung karuan. Aku bunga nek anakku dadi ngono, dadi nek dadi kiai aku bunga urung karuan. Soalnya nek wong di anak jadi pejabat, nalika jadi wong biasa bunga, bareng anaknya jadi pejabat susah. Nalika anaknya jadi wong melarat biasa bunga, bareng anaknya jadi wong sugih susah. Nalika anaknya jadi wong biasa orang bareng opo anaknya jadi kiai malah susah wong tuane. Opo enek diterangno mboten? Jelasno ben paham. Ini wong kula yo sering kok oleh tamu. Assalamualaikum yai, waalaikumsalam. Wes wong iki tumpakne mobil apik. Lho teko nangis, ya Allah ya. Lah enten apa kok nangis kula disusahne anak. Lah napa anak sampean iki blarah mboten? Oh anak sampean apa melarat mboten? Anak kula dadi pejabat. Piyambake pertama wong biasa nyalokno DPR dadi, akhirnya nyalokno bupati dadi. Anak kula dados bupati malah nyusahne kula. Lah kok iso sakniki duber KPK? Susah mboten? Lah wong anak sugih dadi diuber KPK susah masya Allah. Lah saya tunggu kirangan tas ndelik Pak Yai kula susah. Ternyata di anak dadi pejabat rong karuan bunga ya. Enak meneh kula nggih susah Pak Yai disusah anak kula.
Naliko anak kula sik wong dadi biasa nang desa ngeten iki wah apik sik melarati gati kalih kula, kula lara ditiliki dipijeti, lanang wedoke mara, sak anake, sak putu kula mijeti kula. Bareng budal nang Jakarta dadi wong sukses nang Jakarta. Kula bel gak tau bales, kula SMS ora tau balesi. Wis ora ngurusi akhirnya kula nekat rono. Dugi mereka ini serengen Pak Yai. Kula nggih ditampa tapi muring lah, mek apa mbok werene mbok? Mek apa Pak rene aku isin di bapak kowe sampean. Nang cepet mulih. Wong sugih lan duwe Pak, lah Pak ya Allah, wong medina macul cah ya. Ya gue gerik gulap koyok koyok durian ngono. Oh gelo lho anak beli bapak isin. Bapake meter wis pandeng gak kena mulai Pak Jusus nang kene. Engko slak kancaku ngelumpuk isin aku nek rupak potongan karo sampean. Ya apik Bu, disangoni puluhan juta. Wis ndek Pak tepet ngambali numpak pesawat. Puluhan juta ning gak oleh nang kono. Akhire susah, anak sugih nyusahno wong tuwek. Ya Pak Yai lak pejabat sing ngono susah apa anak sing sugih sing lek kiai pripun? Anak dadi kiai kok susah. Enten Bu, anake nalika dadi biasa wae dipondhokno karepe dadi kiai. Nek mondhokno salah. Salahe piye? Ora padha mbek pake ngono lho. Mondhoke gak padha mbek pake aliran-aliran keras. Lho, apa pinter dadi wong pinter mantuk ilok Pak mboke dilok-lokno. Pak, piye to Pak? Mbok, kowe raimu jembok ketokno lho, Mbok. Pokoknya raimu mbok ketokno metu koratan tak silet aku oleh ganjaran lho. Wong anak dadi kiai penyilet raine Pak. Susah mboten, Bu? Susah dosa Mbok kowe. Kudu mbok tutup rai masyaallah. Ngene bid'ah, ngono bid'ah, ngene bid'ah. Susah, Pak. Bapake mboke dadi susah. Mergo apa? Mergo pinter akhire dikirim nang luar negeri kono. Alirane gak padha mek wong kene. Apa sithik musyrik, susah. Mulane monggo nggih. Ya muga-muga mbok menawa besok nasibe dadi pejabat, anak kula penyasaya nggih. Muga-muga pejabat sing nyocoki wong tuwa. Amin Allahumma. Muga-muga takdire anak kula menawa sugih, sugih sing nyocoki wong tuwa. Alhamdulillah. Dadi kiai dadi santri ya nyocoki wong tuwa. Amin Allahumma. Mulane Bu ya nek mondok anak sing ati-ati, aja pokok bangga aku mondokno adoh. Angger tak pondokno adoh kaya gaya. Aja ngono ya Bu ya. Nek ngadoh ya kudu sing ati-ati. Iki nek salah mlebu pondok engko bahaya. Soalnya nek sing aliran keras, ya nek mung keras-keras biasa lah nek terus anti Pancasila piye Bu? Enak tau Islam anti Pancasila? Enak, wong kene gak enak, alhamdulillah. Kene selamat kabeh amin Allahumma. Nek semune Pancasila tidak sesuai dengan agama, maka orang Islam kalau berpedoman Pancasila dia musyrik, bayangno lho Pak. Dadi musuh negara, musuh rakyat. Padahal Pancasila kuwi sing gawe ya termasuk kiai. Kiai melok nggih Pancasila Pak, termasuk ketuhanan yang Maha Esa iki rumus dari kiai. Kiai sapa? Ya Kiai Jawa Timur Mbah Yai sapa? Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Pak Bu, nah, malah ketuhanan iki ana sing dedek nomor 5, ana sing dedek nomor 3. Akhirnya tetap kata kiai harus nomor 1. Karena apa? Pertama harus napa punika tauhid, asyhadu alla ilaha illallah. Insyaallah wedange metu. Siji, loro, telu, papat. Berarti ya sak jam ngajine, rong jam, telung jam, patang jam. Purun ngaji patang jam? Purun? Berarti sampean pemateni aku. Ketoke sampean guyang-guyu tidak pembunuh. Masyaallah, wis gak apa-apa, pirang-pirang jam sing penting ikhlas amin Allahumma. Amin. Para bapak, para ibu kang pinulya. Atas niki monggo kula nyasaya. Ya nek gak anti Pancasila sik lumayan. Tapi ini jadi aliran anti Pancasila bahaya. Alhamdulillah sekarang aliran anti Pancasila sudah disikat oleh pemerintah. Tidak boleh napa beredar di Indonesia. Lha Bu ya, aja sampai keliru Bu. Seneng mondok anak gak sadadah. Kuniran ya neng pondok. Lha ngeten nggih, kuniran neng pondok, mriku wonten pondok.
Ah, budi kali tidur enten pondok. Eh, nak roda itu si kendal kau nongin pulau beriku pondok. Eh kata, aku ratowo kak. Cuma ngandani nae. Pondok eh jumlahi wolu bu. Sak derek derek kulon jumlahi wolu. Pondok eh bebas nongin di sopoi monggo. Eh nongin kulon ini derek kulon pun terserah sampean. Butuh sekolah tok, butuh ngaji tok monggo. Aku pokoke mondok pengin sok ngaji tok. Eh monggo terserah bebas jenengan. Gak duwe sangu Pak Yai. Ah tak sediani sing gak duwe sangu rungokno. Kula mboten gadah sangu rondo Pak Yai. Pripun pengin di anak mondok silakan beto tengen kula. Wis aja kuwatir, tak ingoni tak ingoni. Wis angger kiai sik apa mangan, melok mangan wis kuwatir anak sampean. Kiai kelamben, melok kelamben aja kuwatir. Kiai udo edan. Pun ya, monggo, di monggo. Sing mampu monggo, gak mampu kabeh pondok nyediakan. Saman gak mampu pengen ngene sapa, pondok sapa nggih, mesti ditampa. Soale napa sakno kiai nek nang wong pengen golek ilmu agama, nek ditolak ngesakno. Wah, monggo nggih. Lah engko nek salah masuk ngene lho, Bu. Aja kaya wong gonku. Wong gonku ki aneh kok. Lah wong nduk bebek lho kon ngengkremi pitik iki piye sesal. Lah sampean kok guyu kok ya tau ngono. Wong kene biasa ngono iki. Ah kuwi salah kuwi jenenge. Sampean lara pitik ya sampean kuwi. Lah pripen to nduk bebek kon ngengkremi pitik. Lah pitikne angkrem ya keruk-keruk tirakat. Oleh angkrem nang pinggir gabah iki moh mangan gabah sak akeh-akeh. Tirakat kanggo anake ben apik. Nang pinggir jeding ya mau ngombe akeh-akeh tirakat anakku ben apik tak tirakati kruk-kruk-kruk-kruk ya. Lho ngono wayahe netes yik-yik alhamdulillah jripitike. Wis netes anakku ya Allah alhamdulillah. Bareng tengel-tengel didelok, wah cucuke kok njeber. Didelok kok ora padha mbek cucukku. Ki piye salah apa aku? Apa aku salah tirakat atau cucuke njeber piye? Akhirnya kowe njeber-njeber ya anakku. Wah akhirnya pinter wong jeber ya mboke dilokno kok tahlil apa musyrik pancen cucuk jeber ya piye musal masyaallah wong tuwek kok ngono jeber mlane ati-ati wong dicucuk jeberi katok dadi pejabat ya metoi rakyat mergo cucuke jeber dadi rakyat ya demo mergo cucuk jeber mrene wong wedok nang cucuke jeber sing lanang katok Bu. Anggrek lali tepak ngetek. Masya Allah, muga-muga wong kene ora sing jeber cucuke. Ayo, ya Bu. Wae jeber-jeber ya anakku ya tetep tak rumat. Iki mlaku, bareng mlaku dulu lah. Sikile kok gandeng. Sikile kok ndelebek ngene ora padha mbek sikilku ya Allah. Nangis Pak pitike Bu, ngene mulai sesuk aja sampe ndok bebek di ngkepno pitik mloro sampean. Ya. Lah wis gede-gede dimong nang wis jeber-jebero siki lelek ya anakku. Turno la udan. Kalene bek iya bebeke jegur. Lah jegur kalen merine dipengi aja le lan jegur ae sawen. Ayo mboke nang melok jegur dibleh-dibleh. Ya Bu ya, susah mboke gak jegur ki anak jegur, apa jegur ki piye? Ya terpaksa susah. Lo monggo, klubnya sedaya aja salah didik anak, lebok anak. Mondok ya kudu bener pondok. Sama nyekolah anak ya ngono ya. Sekolah agama syukur, madrasah syukur, SD ya SD sing umum, SDN. Syukur sanawiyah, SMP terserah, SMP negeri atau SMP swasta, jo sampai SMP agama liya. Enak Pak, anake wong Islam dibodok SMP Yahudi. Kuwi jenenge apa nduk bebek dingkremi pitik. Anake wong Islam dikek SMP Buddha upamane. Ya ora diperintah, ora dijak ning kepengaruh dengan sendirinya, dengan teman-temannya akhirnya gede ora mantep agamane. Salah didik, pun ya. Monggo aja sampe salah didik, oleh didik tenan dungakno wis bener. Ah iki selajengnya aja salah didik. Ngono salah didik bahaya. Wis saiki ngene. Kadang-kadang ya dididik bener tapi wangel ya Pak Yai. Bocah ki wangel lah wong TK mawon Pak Mboke melok sekolah kok. Nggih, Bu. Bocah saiki ndablek-ndablek kok. TK ki lho Mboke melok sekolah 2 tahun. Saman guyu kok ya melok sekolah 2 tahun.
TK kecil, TK besar. Mergo anake gak wani gak ditutno dhewe karo biyen nggih. Jaman kula sik cilik, alah kok ditutno Pak Mboke, wis ora enek. Ya budal sekolah, ya wani sekolah ya berangkat. Saiki gak ditutno ya moh. Apa ya apa salah? Mboten salah, cuma aja salah, aja salah gunakno ya Bu. Aja salah gunakno, silakan sekolah karo anake 2 tahun. Oh dadak lho aja dinggo kesempatan. Ah mumpung tanggo lirik sana lirik sini. Ya Allah, anake kulo 200 Bu. Anake rung didusi mergo salah gunakno Bu. Anake rung didusi lho, mbok iki wis pedaan ser minor pisan. Anake urung dijungkati mboke gencunan ser. Ya Allah, budal ya nek rumangsa ayu mbek rumangsa elek beda lho Bu. Wong kok rumangsa ayu mbek rumangsa elek beda, mlakune wis beda. Wong nek rumangsa elek no mlakune wis nguntuk. Anake cekeli terus alah paling ora nang ngarepi aku. Aku ora ndowo elek lho rumangsa. Soale nek wong ayu rumangsa elek ya akeh. Jadi aku rumangsa elek mlakune nguntuk. Ha nek rumangsa ayu beda mlakune. Mlaku ser, ser. Rumangsa ayu anak ora diurusi. Budal ngeterno anake sekolah TK lho anak ora dituntun Bu. Enek nggen kula kasus. Mergo ya menor lirik sana, lirik sini, Masya Allah anake gak dicekeli. Mergo duwe lirikan al-gendaan. Lali anak gak cekeli anak sepeda motor, kongguri ya gak ngerti Pak. Mbok embek sar-sar klirik-klirik ya. Sepeda motor kongguri ya Allah. Nabrak. Ngombe. Kaget. Kaget. Pokoknya ini aku bar pengajian, dukun pijet sesok laris. Mereka podo kaget jaluk pijet. Oh monggo. Ayo ya Bu ya, aja salah gunakno silahkan. Lah piye wis pancen jamane ngono kuwi nek aja salah guna. Akhire karena ngetut anak sekolah akhirnya terjadi lali pake mergo oleh lirik-lirikan. Nggih, akhirnya jadi terjadi gak karuan. Lah bon. Nek anake sik pamane kon sekolah jek angel. Monggo, kula suwun Pak nggih, nek anak angel dituturi, aja digebloki. Gak usah digebloki beda lare biyen kaya sak niki nggih. Biyen sebet biasa langganan kados kula digepuk Pak Mboke. Kula biyen digepuki Pak Mboke serang ngrasakno. Bo ibu kula nek gepuki kula Pak kula gak tak pikir, ora tak pikir loro tak empet. Ngono aku kapoke tahu Pak sange ndableke dicokot pupuku karo mbokku. Ha, gepuk serang lawas kowe, tuturi angel tak gepuk ora apa-apa cokot pupuk kula. Kale ibu kula cekiyek wirado Bu. Lah nganggo untu masyaallah. Saiki aja kaya ngono ya. Cukup didongakno ditirakati. Pak Sugarto nggih, nek anake kurang nyocok kok ngene ya. Sekolah kok kurang tenanan. Dituturi angel dan segera di napa didongakno ditirakati nek iso Bu nek di anak rada angel nek bengi nek turu diadani ya Bu diadani Bu nggih sek cilik kok angel turu Allahu akbar kuping tengen kuping kiwa qad qamatus shalah la ilaha illallah lek kulino ngoten Pak sampean adani engko 3 wulan anak ki nurut Pak. Lah anake wis gedhe wis Joko. Wis ndablek to prawan ndablek adzani nek turu. Pas turu ketok wis ngorok, Allahu akbar, la ilaha illallah dadak nglilir. Ngorok aku nek dadani. Heh, wis to, lah nek wedi nek nglilir Bu, kok lawang nggih kok lawange. Wah anakku ketok turu adzani. Allahu akbar nek bocah wis gedhe, insyaallah 6 wulan nek tiap hari sampean adzani mangke anut. Oh gak dablek teman-teman Pak. Insyaallah niku azan ini luar biasa. Aja mrene kok ngono to Pak. Sampeyan duwe sapi mberian. Pak, anak sing duwe sapi mberian nyodokan azan. Ora mberian tak andani Pak ya. Oh esuk urung dipakani rong combor langsung petno kupinge. Allahu akbar Allahu akbar. Wis ta apik-apik sapine. Lah nek gethok ngene piye? Ora. Aja meneh kok ngono Masya Allah. Malah jere wong tuwek biyen. Nek anakmu mbok adzani jek angel yo adzan. Nek bengi cung jejer-jejer ndablek kowe langkai cung.
wayahe turu tapi mbek udan. Pi wong tuwek biyen ya ngongkon ngono, padahal Pak Pri ya kiai. Udo langkai, insyaallah ku nurut bocah. Tenan, Pak, aja duwe wis turu kabeh. Udo langkai. Lah aja sampe lilir lho ya. Bahaya nek lilir. Waduh. Ana grenduwo bar sampean tindak grenduwo. Ya, Pak Bu, lani monggo. Niku azan luar biasa. Aja meneh kok sapi anak, Bu. Bu. Anak to gak sing dibuju nabukan. Bojo jotosan enten mboten? Wis mugo-mugo gak enak wong lanang jotosan, amin Allah mah. Nek enak dibujun jotosan, jembuk lapurno, Bu. Nek jotos parek dipoto selfie celek lapurno polisi. Ya kena 6 wulan paling ora lho, Pak. Iso nek visume nemen iso kena 3 wulan, telung tahun. Paling gak kena 6 wulan, man ya. Aja dilapurno ya. Bapake ngoten, Pak. Dibujur cerewet, Pak. Enak juga sih bujur cerewet. Nek rata-rata jeber gitu. Masya Allah. Dibujur cerewet. Ojo sampai geger, ojo sampai ditangani, ojo sampai dilapor, ojo sampai wonggon kuwi nek bujure cerewet kendhat. Lah apa bujur cerewet kok kendhat? Ora usah geger-geger adhani, Pak nggih. Bujur kok cerewet adhani, ora nek cerewet. Bu, dibujur ngamplengan adhani. Bujuk kok ngamplengan wong Bu, wong lanang kok ngamplengan teko mergawe mesti peteng. Mesti ngene iki, kudu jotos. Langsung ngandani Bu. Carane ngandani sikile ngene. Terus tokno raine, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qomati kuping kiwa kode qomati shalah. Ora nek jotos. Jajal to ora nek paling mlorok nyetok. Aku diandani. Paling malah guyu ya. Wah, yang alam lebu duduk salin, nah, Pak. Eh, sama ni nanti Bu, bojo kok cerewet, wong cerewet biasa nih. Sama nak teko mergawi no. Mesti ngono gue wong nak cerewet. Mesti kudu nang nyelatu ae. Mumpung lu dicelatu azani. Langsung sama ngadek, Pak. Cekel sirai mak. Cek Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karo penek. Kok ganti sik tangan ki wong kaya ala salat kudu komati salat. Ora-ora, nggih. Nek sampe nyelatu sampean gak, sampean jajal mawon mulai binjing. Ya bojo kok trewet cekel sirae adani. Paling kur mlorok tok. Kok bar mbok kok mati mbok culno wis klengseng-klengseng. Jarak 2 meter melengak. Hoi bento wae. Paling kur ngono tok. Waduh baga. Dadi enek Pak Bu. Wong bojo trewet di napa bojo njoto sak dilapurno. Akhirnya kena 3 tahun ya enek. Enek Pak, bojo cerewet kok dikendhat. Iki yo kasus iki. Saking cerewete sing wedok, sing lanang kendhat. Alah aku kok aku sing wedok, Pak. Apa pokoke saiki sampean soleh bayaran aku sing gawa nek bayaran duwe Pak, soalnya duwe nek digawa wong wedok ki awet nek mbok ngono tak entek nek aku mesti lawan Pak. Lha lumun ya sawang wedok ya. Iya nya. Lah siji dina bar mangan kecuten, lanang nek bar mangan kecut. Negara kok lah kecut kan tadi ya. Dik, apa dak, dik, dak, dik, dak, dik. Wong cerewet. Diceluk dik, biar yuk dak, dik, dak, dik. Masya Allah. Ini loh dik, aku bermangan pewede si kecutan. Kena apa nak kecutan, kena apa? Anjuk duit tadi, gue tukur rokok saler. Yang ngunuki walanang capopo. Ini duit dik, barokok dik, ngana dik, walanang capopo. Tau pak, pak. Ya Allah, sing lanang kuwel Bu. Ah, lha wong kok gak di apa gak dihargai wong wedok. Kendhat suwen. Mek tampar gedene sak plastik nggih, gedene tetek munggah no wit. Sut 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 sut. Pokok aku kudu mati. Padahal wong apian Bu. Perkara sing cerewete sing wedok kendhat. Lah wong apian yo kendhat yo ndonga. Apa kendhat tetek pokok kudu mati. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat karena Allah taala. Wong kerja kok dilawan. Apa kendhat yo niat karena Allah. Wis wajlok sret tujune lho kok tampare kelandungan. Lah tampare gak kelandungan ya mati yo. Tujune ra sida mati tampare kelandungan setengah meter. Akhire bauk aduh. Kok gak sida mati. Banggane kena brongkalan.
Aduh, pedot siji gone ya Allah. Aku nek gak mati isin wirang karo bojoku. Ya Allah, lagi pipok kok aku kudu kendhat neh. Kok masyarakat piye nek nilai aku kendhat ora mati? Kudu kendhat neh. Oh, apa menek ya ora iso to igone pedot tok. Akhire menek aduh, Pak. Masa wis tak kencengane, mosok ki mengkendonen apa kedalan sak setengah meter. Kita kencengane 2 meter, mesti aku mati. Mikir kok gak tak ukur sik ya ya. Menek wis ora kuat, Pak. Akhir menek lara akhir mulih ya seyek seyek. Bu, pelan ya Bu ya. Wis Pak, monggo gak usah kendhat, cukup azan. Insyaallah anak lo diazani bakal sae. Maksudnya ngene, Bu. Pak, omah kuwi ayo sering dinggoni ngucap mangoto ngomong la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi omah ki nek selalu dinggo zikir, aurane elek dihilangi Allah ganti aura yang positif. Aura negatif, aura yo apa to? Aura niku hawa. Omah ki nek to sing hawane panas ya nek ya. Sing di omah ki kadang gak kerasan. Bojo kadang gak kerasan, anak yo gak kerasan omah. Itu ya ada aura negatif. Mula nek didamel zikir, insyaallah omah ki bakal aura positif. Syukur nawiru buyutakum biqiraatil Qur'an. Berilah cahaya yang positif rumahmu dengan bacaan Qur'an dan bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. La ilaha illallah, aku kok wis kudu ngombe. Bismillah. Cope paling maga ati omah damel zikir, mbuh wi tahlilan. Tiang mriki pun anto enggak ada jamaah tahlil to? Giliran to? Bagus, omah dhewe zikir la ilaha illallah. Tigo maca Quran. Lah nek isone kulhu wis kulhu diwaca, ngono ya. Isone Fatihah diwaca. Disitu tabat aja diwaca, ngono ya. Pun sagete napa mawon diwaca. Wis sak isone ayat kursi diwaca ae nggih. Insyaallah niku mengke omah bakal muncul aura. Wis ngono, omahe apik, anake dadi apik. Dinggo turu iki lho, Pak. Ayem wong iki turu kena aura positif saking ngarsane Allah. Apa aura positif? Aura positif itu adalah termasuk jalan hidayah Allah. Wes ini. Jadi hidayah Allah itu mlebu terus. Tapi ini aura negatif, panas terus turu ya mangkel atine emosi, akhirnya tukaran jotos-jotosan mula. Ya zikir ya, sama zikir dewi sing seneng melok torekot ya monggo, sing apik la ilaha illallah. Aku ora tahlilan cah, aku senenganku zikir dewi monggo. Gitu dia. Monggo, wes ayo belada. Iki ngene gak tak unekno gremeng. Pak Iyai pae dunya nawas ora tak tekano neh. Ya, Bu Dani. We'll be right back.
anak-anak kami soleh karena kalimahmu la ilaha illallah. Jadikan orang-orang Sukorjo jadi orang yang soleh karena kalimahmu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lanjut. Oke. Desa itu akeh wong zikir, aman. Maling ora pate enek. Nggih. Wah, nggon lu daerah nggon bungkut waduk ngablekan. Saman ora usah ngloroi tengok-tengok sering tengok zikir la ilaha illallah. Gerdu kok digoni wong elek, saman lungguhi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wes insyaallah diparingi sae kali Gusti Allah. Iki nomor loro neh, nyanyi meneh. Nyanyi meneh. Wes kadung ngadek rong lagu ya. Nomor loro selawat. Monggo selawatan nggih. Selawatan nggih. Ngene, selawate kula mboten padha karo selawate wong Korjo. Wong kali ombo gak padha. Nek kiai-kiai kene selawat nariah. Wong kene bar nariah sak miliat nariah to. Kene kebagian pira? Langgar-langgar musala, jamaah tahlil kebagian pira? Pirang ewu, Bu? Ane 100.000 dirombong ngoten nggih. 1 miliat hari santri. Hari santri Indonesia. Gus Dur sudah menyenangkan hari santri nalika dadi presiden, tapi belum bisa direalisasikan. Urung iso dadi undang-undang. Gus Dur ganti Megawati, Megawati belum bisa mengundang-undangkan hari santri. Ganti sapa ning arani SBY rong periode wis didorong terus, urung iso. Ganti saiki napa? Pak Jokowi baru bisa dicanangkan hari santri. Itu asal nama usul Gus Dur, usulnya orang NU. Mergopo hari santri mengamankan negara, termasuk mengamankan sebagian daripada mengamankan negara. Mergopo mergo Islam di Indonesia ini macam-macam aliran diperbolehkan masuk. Lah aliran termasuk keras kata. Engko nek hari santri dicanangkan, jelas santri iki mergo wae NU, insyaallah nek wong NU iki kelemes, ora ngendowong. Ngaten nggih. NU ndak pernah Pak ngaji ngendowong.
Masane wong elek gak dindo dongakno ya Allah piye carane wong ki apik didekati alon-alon. Nah ngoten nggih. Wali Songo ngoten. Wong kafir senengane adu pitik, adu jago gak dimusuhi, dia cadhaki alon-alon. Akhirnya Mbah Wali Songo nyuwuk jago. Jago disuwuk terus apa didu karo jagone wong seneng adu jago. Jagone Mbah Wali Songo cilik tapi ngabruk jagone wong sing ngene amblas. Akhirnya bingung Mbah, suwuke apa Mbah? Apa Mbah suwuke Mbah? Akhirnya diwarai kowe gak kuat-kuat Mbah. Ngene adus sik, wadus diwarai ngene, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Akhirnya ngerti suwuke, nggih. Suwuke syahadat. Bar syahadat wis nek nggo nyuwuk Mbah urung, ganti kon salat dan macam-macam. Akhirnya Mbah Sunan Kalijaga Pak lu nganggo wayang, mergo wong seneng wayangan, piye carane masuk? Nek monggo nggih, itulah program daripada orang-orang NU niki. Lah nek enek hari santri, insyaallah hari dino santrine padha lemes kabeh, amin Allahumma. Bangsane rakyate padha lemes kabeh, amin Allahumma. Gak ana wong keras-kerasan. Monggo, selawate kula mboten selawat nariah kados wae sampean. Ora selawat tibil kulub, selawat munziat mboten, tapi selawat kula selawat dangdut. Selawat dangdut, oke nggih diunekno nggih. Ngene selawat dangdut ngeten. Sejak kelahiranmu dunia jadi terang, bagaikan sinar rembulan terangi kegelapan. Sopo lahir kok nerangi kegelapan? Anta Badrun Kanjeng Nabi, Anta Syamsun Kanjeng Nabi, Muhammad Nabi na lahir ke dunia balada. Sampai
mergo sampean soleh berkat. Ganti sing nyanyi sampean ya Bu ya. Sampean sing nyanyi ya Bu nggih. Njaluk diterusno apa ora ngajine? Ah berarti sampean kudu gelem nyanyi. Nyanyi nggih Pak nggih. Selawatan bareng kula. Apa iso iki? Urung ning kasete panjenengi lagu kula dhewe ora tak kaset. Ya urung dikaset, ora oleh, ora nemokno sampean lagune nggih. Rasane monggo sampean melok nyanyi bareng kula nggih. Wes sampean iso anut kula sing banter ya Bu. Kersane engko berkate barokah. Selawatan sing buanter monggo. Tolaal. Aku dewi sing kono babar pisan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi niki kunci zikir selawat, artinya syahadat, syahadat apa tauhid, ada syahadat rusul. Syahadat tauhid asyhadu alla ilaha illallah, syahadat rusul wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau sudah ini kita buat pedoman, kita ucapkan sebanyak-banyaknya, pasti rumah jadi baik. Nek wis omah dadi apik, mbrenteke dateng RT lah to ya. RT ne dadi apik. Wis disekergo dikir, selawatan akhirnya mbrentekno RW. RW berantai desa, desa berantai kecamatan, dan seterusnya. Tingkat nasional bagus, bahkan tingkat dunia jadi bagus, alhamdulillah. Kenapa Indonesia sing musuh ya keh? Sampai Pancasila kudu digergu, kudu dihancurkan. Tapi kok kuat, kok gak enak perang? Orang enak tembak-tembakan. Sing Arab, negara Islam, benua Arab, termasuk Mesir, gotos jotosan paten pinaten tembak-tembakan sak dulure. Kenapa Arab Saudi dhewe musuhi karo Yaman? Padahal Yaman ki ada rukun Yamani teng Ka'bah. Niki Pak, kenapa Maroko sing kaya ngono hancur-hancuran negara Islam? Kenapa? Nah Indonesia ki yo mayoritas Islam tapi kok tenang, gak perang. Mergo napa? Di sana-sana sudah banyak orang enggak merayu selawat. Mesir ini sejarang ngomong tuh selawat. Zaman dia Ummi Kulsum, masya Allah. Zaman wo ahli selawat. Tola ahli Ummi Kulsum, masih nganum. Pertama ke, sing terkenal Ummi Kulsum ke. Tola al-Badr wa'alayna Ummi Kulsum. Wo tenang-tenang Arab Saudi selawat ke Semarak dulu. Mbah Yud kula ni biyen musuhe londo. Mbah Ridwan. Mbah Ridwan Mbah Yud kula niku marotuane Mbah Abu Darin. Ari Mbah wo putrane Mbah Rosid. Wo musuhe londo Pak. Sing Mbah biyen Mbah Yud kula Mbah Ridwan ku anemer terus bedek ngarane pemborong kan nggih. Sing borong waduk Pacal sing bangun Mbah kula Mbah Ridwan. Zaman londo Pak. Niku londo apa macam-macam sentake semaput tok. Dia semaput-semaput akhirnya musuhi, apa musuhi londo. Akhirnya duper karo londo, patennya ya Bu Anoponarani, kaji Ridwan. Akhirnya lari, jaman biar hukumnya itu. Wong kok diancam londo mau dibunuh, minggat 6 tahun gak temok, bebas. Lah mbah kula minggat ke Mekah. Akhirnya rabi dong kono, 6 tahun kok sebetas apa.
Akhirnya rapi di putra. Nah ini kalau gak ada family teng Arab. Di tasik wonten nampin Arab di kau. Masya Allah. Niki biyen semarak selawatnya. Tenang pak. Irak-iran selawat semarak. Guri-guri mulai muncul aliran-aliran sing anti selawat. Bahwa selawat itu tidak ada gunanya. Wis ora usah perlu di ngonok no. Malah kenek no radio loh pak. Selawat ngendo sing dindo bibseh. Radio. Yo radio kene ae pokoke radio Indonesia kene. Selawat ditabuhi iki dosa. Bibseh iki jadi dosa. Nek ora rumangsa dosa padha karo zina lho. Maca selawat dindo zina ya nemen to. Kira nemen to wisan niku. Untung Indonesia kok gak gagas iki ben sing muni yo ben ngoncen lambi jeber. Masuk lambi bebek wae jeber beno kok. Engko nek lambine napa nyonyor meneng dhewe ngene ya. Pak, masyaallah. Niki lho pak, akhirnya pun tenang terus moto selawat, akhirnya tenang karena banyak selawat. Hati monggo nggih, wong bu, bayi lak nangis sampean selawat Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala wa sallim, bayine bakal tenang. Alhamdulillah. Akhirnya nek wis apik-apik muncul ketakwaan. Amin Allahumma. Nah, tujuan manusia adalah takwa. Takwa ya apa? Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Perintah-perintah mau ngelakoni perintah Allah wajib tinabun nawahi ngadohi larangannya Allah tidak ada yang takwa tapi perintah Allah dilakoni sak kuat-kuatnya sak maksimal mungkin orang kue ngibadah salatmu kudu kaya kiai mboten pak lana uang kon salat kaya kiai kon ngibadah kaya kiai gak kuat. Kiai ngibadah kudu kaya wali songo ora kuat. Wali songo kon terok sahabat, kon ora tabiin gak kuat. Tabiin kon salat kon ngibadah persis sahabat yo gak kuat. Sahabat kon ngibadah persis nabi gak mampu. Pancen ngoten niku pancen ukurane dhewe-dhewe monggo nggih. Dadi mulane ngibadah sak mampune monggo kita lakoni. Muga-muga kuat sak akeh-akehe. Amin Allahumma. Sampeyan terok kiai gak kuat. Contoh ngeten. Kiai ku nek salat qobliyah ba'diyah mesti dilakoni. Sampeyan lakoni apa ora? Kadang yo kadang ora ngoten nggih ya. Kiai mesti, Pak. Kiai ku mesti berjamaah kecuali kiai uzur lagi gak berjamaah. Sampeyan salat berjamaah 5 waktu kuat mboten? Berat, berat. Nanti monggo nek wong umum harus ora bisa. Ngeten wis ngene teh. Sampeyan panut kiai. Sing jeneng kiai iki mesti jam 1 apa jam 2 apa jam 3 tangi melek diluk mbuh tahajud rong rakaat apa salat tobat apa salat apa itu mesti kiai ngono kuwi. Dene nek kiai ra tau melek bengi ra tau tahajud kuwi ora patek kiai. Ono nggih, abot mboten anut ngono kuwi. Abot ya Allah kiai bengi jam 1 melek salat sampean melek tur melek tur sampe ngadeg krocok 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 wis ngadem pisan aras-aras cawi kok godhek wis ya Allah bu ene lanang lu wedok gak tangi ku beli to aku segumun kok ces banter aku gumun Pak Yai kok roh lah aku ya sering krungu bu ngono kuwi masalahe kamar kula niki telu jedinge nang jero kabeh. Dadi angger turu bojoku aku keblet. Ngono tak kandhin bojo rame bojo banter-banter iki lho aku krungu blibenen. Ngene empet ta dimpet aku ngono dimpet apa cuit cuit cuit. Bu, kan ya. Eh, monggo salat bengi. Ya monggo nek kuat monggo, nek gak kuat sing penting ngibadah dilakoni sak mampune. Syukur salate kuat jamaah. Amin Allahumma. Ora kuat salat jamaah ya salat dhewe. Syukur kuat nang masjid. Ora kuat nang masjid nang musala ya Bu ya. Nang musala ya rasa-rasane ya nang omah salat nang omah ra apa-apa ya, ya Bu. Ning wong kene aku percaya kok ibu-ibu ki ahli salat kabeh. Amin Allahumma. Nah, wong wedok kerja kenal ya Allah. Ya Allah tandur nggawa rukoh. Lah sampean kok guyu? Guyune dhek mencep. Kita kok ya ora. Nggawa Pak nggih. Beto alhamdulillah. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu, lani monggo ayo kita salat dilakoni sak kuwate. Syukur niru kiai, syukur niru sahabat. Kula niku jajal
aku pengen ngibadah ke pakku ora kuat. Nembe kok bapak kula gak kuat. Bapak kula ki jamaah teng masjid 100 meter masjid ngen kula. Niku maktubah udan terus bledek peteng det enek wong gak enek wong ya tetep nang masjid. Mbuh karo wong loro kok jamaah ben kuwi tok wis gak kuat. Tiru bapak kula ya Allah. Sandal kanggo nang jeding WC karo sandal karo masjid beda gak kuat. Jadi sandal apa nang jeding iki dhewe. Sandal nang masjid dhewe. Ketu kopiahe Pak e kula. Ki kopiah kanggo nang jeding dhewe karo kopiah nang masjid. Aku gak kuat tiru ngono ne nggih. Prane monggo ibadah sak kuat-kuate sing dilakoni muga-muga diparing kekuatan ibadah kali Allah. Amin Allahumma. Aku imtisalul awamir, yo ora salah tok. Zakat yo ngono sak kuat-kuate. Zakat ki abot, Pak, tapi nek wong kene kuat ketoke. Sak ton gabah, zakate pinten, Bu? Sak kintal, ya. Rong ton gabah zakate rong kintal. Percaya aku wong kerja wonge kuat-kuat tok. 10 ton gabah zakate pinten? Sak ton lha iki lho, gak patek percaya aku. Aja meneh kok aku celuk kiai atau maneman kok padahal kiai lho. Lah kula niki ngeten Bu, duwe sawah tinggalane wong tuwek, kuwi cara metune paling 2 ton setengah. Ya setengah bau, setengah hektar lah kurang lebih, setengah bau luweh, setengah hektar kurang. Niku 2 ton setengah metune. Niku aku zakat kuat anggar paye panen wong sing garap Kang santri kabeh. Sing garap santri tak biayai jembok dol sing mangan ya santri. Tapi yang saya melok mangan aku ya sekitar 4 likur. Saya melok kulon ni lari 4 likur saya mangan. Yo termasuk akeh. Okay. Orang terima ngono yo bayari barang. Kaya jamaah kadro kini bayari kabeh. Bagus kan bayari no. Orang dibayari hilang lo dan. Bayarannya orang saite Bu. Karo sampean mergawe nang Arab cak kaki. Tapi iya terus saya ngibot ni bayarannya nang ya Allah. Saulan ni 7.5 juta. Akeh to? Akeh. Mergo apa? Sing ngebas ya ngono. Sing sopir kula sing sopir pokok sing metuna kula 12 juta bayarane. Bayangno lho nggih. Sopir sing lagi cadangan wis 3 juta. Ngene-ngene lho Pak, sing iki sik santri, sing gendang iki sik lari santri, sik nang pondok katake akeh-akeh. Paling-paling sak wulan 3 juta. Lha niku Pak, mbayari kabeh. Pak Yai kok sugih duwe? Ora aku sing bayari ya Pak Sugiharto kuwi. Lah piye to? Ngene iki nek bar kadang didumi 250-an. Nek 250 ping sak wulan pira, Bu? 7.5 juta. Nek 250 ping 10 dina. Oh, 2.5 juta. Nek ping 3 berarti 7.5 juta. Kuwi nek bendina nek ora bendina ya ora oleh. Tapi rata-rata Pak, kula pengajian kuwi 1 bulan paling ndak 25 kali. 20 kali, kadang sakulan full kaya lari-lari. Kula ijen juara ngaji. Ngaji juara ngijen kaya lari-lari. Berarti rata-rata sak monten iku. Dari mana? Ya Allah alam ya ngono kuwi. Ya Pak Sugiharto barang kuwi sing gaji termasuk ya. Oh ngeten. Lah itulah kaya ngoten. Balik malih mari kula nyosok. Kula niki tahu sawahku kur 2.5 ton, tapi nek panen 2.5 kintal zakat gak eman-eman. Bareng aku mikir, ki sing tak ingoni mundhak akeh, sing melok aku mundhak akeh, engko nek sawah sakmene apa ya cukup. Akhire piye carane sawah setengah bau iso metu 20 ton? Mendi sampean kaget. Ora mungkin masuk akal. Nah aku iso nek kiai iso. Jadi setengah bau atau setengah hektar metu 20 ton. Kulo sakit. Nek kia iso, nek gak kia jelas ora iso. Masa penyuluh petani ini, menteri pertanian ora iso. Sing iso mung kiai tok. Ayo diceritakan mboten iki. Ceritakan mboten. Bukti niki Pak. Ora kok ngomong kosong kiai ngomong ngawur duwi wong no. Kiai kok mbujuk lah terus piye? Piye? Apa sawahe disuwuk? Tandure disuwuk, disuwuk tambah keropok tandane. Apa setengah hektar di mes apa 10 kintal entek nyonyor. Lah piye apa dibuat teki benang gage mboten. Mboten ngoten carane ngeten. Sawah kula kan setengah hektar nggih.
piye carane metu 20 ton? Aku nyewa wae tangga. Nyewane patang hektar. Ya toh, ternyata Pak, patang hektar karo sawahku setengah hektar akhirnya metu 20 ton. Saman berarti ya iso ya. Saged nek ngono. Akhire metu 20 ton iki zakate pindan? 2 ton 2 kintal. Ya Allah. Wes aku bar lunga, wah panen ya iki payah ngedos ya dadi dos. Pas kula kesah tebe luar Jawa. Wes 3 dina gek teko. Niki yai Pak Gabae lah terus niki sing bagian anu kangge napa? Kangge zakat. Allah lah 20 ton mundung-mundung ngoten. Kuasa mene ya Allah. Niki Pak Yai sing kangge zakat 20 ton. Eh napa? 2 ton, 2 ton 2 kintal. Lah sing niki anu oleh sak mentak sawang. Allah. 2 ton kok kon zakatno. Allah lah, tokono damon to saleh. Aku mikir padahal kiai lho bilang tadi. Ngene aku mikir oh setan ya. Setan sing melengak naku rono. Setan kuwi nek gak dilawan bahaya, langsung tak lawan nah, aja melengak. Ngono iki setane ndorong nek Allah. Setan didorong nek suwenge aku tak hitung iki ping 80. Kuwi padahal kiai lah sing gak kiai jajal, cangkeme elek. Lho 2 ton kon zakat nang gagah congore kiai. Orang terima ngono, orang kan gagat tata kiai. Masya Allah, padahal pulau kalau bilang eman. Jadi mari semampunya, syukur mampu, alhamdulillah. Tuh lho Pak, tapi nek kiai masuk eman, eman ya dilaksana. Nah, wong kiai, wedi sale. Di samping wedi Gusti Allah, wedi dosane Allah, wedi siksa lho Pak. Soale barang zakat, kuwi wae wong liya. Sampean duwe gabah panen 2 ton, sing 2 kintal haknya orang lain. Haknya fakir miskin, haknya anak yatim. Iku nek dipangan ketok yo enak ning akeh kena penyakit. Mulane saiki penyakit wong rena-rena. Mergo mangan hake orang lain. Ngaten nggih. Wis timbangane zakat leh kok ada motor. Lungo iki anake ngebut wong tabrakan. Dar! Wis ping telu ya. Dore ping telu mathuk barisan. Ane monggo, muga-muga ayo zakat sak mampune amin Allahumma. Ya Allah, poso yo ngono. Dikuatkan sak kuat-kuate, ning aja malas-malasan. Bagaimana caranya tak serang, tak perangi aras-arasen insyaallah. Jamaah pokoke boto tak perangi insyaallah. Nek ngono akhire imtisalul awamir ngadohi larangane Allah yo angel. Dewe-dewe lho ya. Nek sampean pengin ngadohi larangan Allah kaya kiai gak iso. Ayo, nek wong bisa wong kampung ngenteni iki biasane, nek wong ape duwe gawe, nek bengi lak padha mara to Pak nggih. Padha jagongan to? Tanpa dikongkon, tanpa diperintah padha nggawa kitab kuning to? Nggih to? Kitabe kuning ra padha karo kiai, nek kitabe kuning kiai tulisane Arab, nek wong kene kitabe kuning tulisane mentol-mentol abang. Lho ngono kuwi lho Pak. Nek ngene iki wong umum ya sing ngono kuwi, nggih, kon ngilangi ngene berat. Nek kiai iso. Mergo apa nek kiai gak enek sing mengaruhi. Kiai ayo iki kopek mosok mungkin. Ayo to iki pisan-pisan lho kiai melok kopek, kiamat. Jajal nek wong umum sampean bareng ngaji, aku semua kopek, aku mau jagongan aku ciri Pak Yai. Kenek pengaruh liwat. Ayo dah. Sesuk lelekane dah nang kopek. Guyane mergo iman. Aku ora ngerti dhuwit. Ya ijek alah-alah kok enggak dhuwit apa. Ayo tak utangi ngono. Oh dosa. Lah ngomong dosa. Lah gombal kok kiai lho nggih. Sajake kaya kiai ngomong dosa akhir ya katut. Ade ya, mlane dhewe ngilangi dosa, ngadohi dosa kiai karo gak kiai beda. Nek wong umum biasane nek wayahe nek nganten, nek mantu, kadang ledekan nanten to nggih. Kethek nguyuh celeng magok. Meneng-meneng di apa? Dikalungi napa? Sampur. Pamong lho pamong ape mo kalungi sampur ya gelem mosok kiai sing ngalungi sapa?
Ora mungkin to, dadi dhewe-dhewe monggo aja dikepiahu ya padha asine. Nek wong kae iso menghindari, sing penting jangan merugikan orang lain, merugikan diri sendiri, aja sampe nglawan agama, nglawan negara sing nemen-nemen. Insyaallah selamat, amin Allahumma. Akhirnya ngelakoni perintah Allah semampunya, ngadoi larangan Allah semampunya. Nek ngono iku jenis takwa. Nek ngono piye? Sugih yo ayem, melarat yo ayem, pejabat dadi pejabat yo ayem, dadi rakyat biasa ayem. Akhirnya yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Ting tang tong ting ter. Muni tau sampean. Ya, muni ting tang dong ting ter ngono ya. Sakit ta? Sakit betan? Purun muni bareng. Ah monggo tak baleni nek ben kompak. Rungokno lho Pak, muni sing banter ya. Yang miskin jangan bersedih. Dan jangan sesali diri. Teng tang tong ting ter. Masyaallah. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Pak Bu, insyaallah nek ngono ayem atine ayem bunga. Wis to piye-piye bunga? Wong sing paling wangel golek bunga e. Golek bunga. Golek bunga termasuk agama niku wau, lakoni sak kuwate, apa larangane Allah aduat sak kuat-kuate mengke dadi wong ayem. Nek sampean ayem perkara di bojo ayu rong karuan. Aku ayem nek bojoku ganteng rong karuan, Bu. Biasanya wong nek rumangsa ganteng kudu rabi neh, Bu tak kandhani, Bu. Alasane kudu rabi neh ngono. Lah wedok ayu biasane iya kudu wani mbek wong lanang. Wong wedok nek rumangsa ayu, rumangsa sugih, wis sing lanang kudu dilawan ae. Pak, gaji sampean akeh gajiku lanang capopo ngene nek. Lho karoan, ya mlane monggo, ya muga-muga sing ganteng ya ora pengin macem-macem, apik sing ayu ya ora macem-macem, alhamdulillah. Akhire dadi sae. Ini Pak, Bu, insyaallah niku hidup yang tenang. Selajengipun delok jam sik. La ilaha illallah. Jam 11 kurang aduh wis. Kis meh sak jam 3 prapat e. Kene tak terusno piye? Jane selajenge salat ya. Salat ki penting, jamaah ki penting. Gunane jamaah ki apa? Gunane salat napa? Krana wektune wis nyesel ora iso terusno aku. Dadi sampeyan nek pengin roh jamaah gunane apa? Salat ki piye? Anu piye? Sok aku tekan ana ya. Saiki sakmene ae monggo ditungani. Muga-muga manfaat barokah. Muga-muga Pak Sugiharto paring hasil, masyarakat ini hasil kabeh, amin Allahumma. Masyarakat ini iso ngadui larangan Allah sak kuat-kuate, iso nglakoni perintah Allah sak kuat-kuate, akhirnya oleh predikat takwa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina muslimat. Allahumma ya minum alamat Rabbana innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ya qadiyal hajat, ya kafiyal muhimmat, rahimin Allah menjala awlatana wa talamidana wa ashabana qawmana jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ladija'ana wa ayyam du'air. Allahumma Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni wa ja'alna taqina imama. Allahumma menjala awlatana wa talamidana wa ashabana qawmana jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil jama'ati wa ahlil istiqomati wa ladija'ana wa ayyam min al-du'air. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab an-nar walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih kurang yang ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.